Hei derek dulur sekalian, apa kabar? Neng edisi iki aku meh cerita pas aku balik ke piye sisan arep curhat sithik neng akhir video. Cek it out. Gawe ini kita. Gawe oh iya. Neng di. Soalnya iki aku ngepit. Jadi ya kan basement papat saking nggak ngerti nih tempat ya. Ya akhirnya nganggo lift terus nyemput sepeda. Ya wis. Dituntun bisa nih. Ini hari-hari menjadi pesepeda le. Setelah tak konfirmasi karo HRD ne yo asline iso parkir ning basement loro ning tempat fingerprint tapi yo dino kuwi wis manut karo satpam sik ngotot. Nang ndi yo kudu pertama iki manut sik harus ngendi tempat. Ya ora. Sepedaku ancuk. Remuk cah. Ya wis pokoke ngono kuwi. Jadi aku yo arep sekalian jujur, iki video iki tak jumuk ki neng bulan Juni. Cuman gak iso digarapke neng bulan arep mlebu September iki. Aku jujur wae selama aku kerja aku ora iso ngevideo kabeh kegiatanku neng hotel karena wow, pressure kerja ning Jakarta tinggi banget. Jadi aku ngerasa ora ono waktu untuk gawe-gawe video ataupun ngedit-ngedit video sama sekali. 12 jam kuwi meng entek ning tempat kerjaan. Jadi ya tak nikmati wae, tak enjoy ini. Dan iki pemandangan neng lantai 17 dari kolam renang. Iki untuk pemandangan kota. Ya, seperti itulah keluh kesahku selama aku kerja neng Jakarta. Berikutnya sih ono video-video lain tapi kayak orang yang seputar kerjaan sih. Jadi yo slow-slownya aku ngevideo sesuai dengan nama kreatore orang ngoyo. Tios gawene sak kenone wae. Nek iso kerjake yo kerjake, tapi nek ora iso kerjake yo dijarne wae.